Bojo galak. Gaya nih, bareng-bareng utangan ya, dideng-dengke. Ya neng ngopo? Kalau ngarep omah tuku kesanyar, gerak-gerak kreditan ya, ngomong ini tukang kredit liwat. Lah terus kon ngapake? Ya kowe iki nukon kok aku ya kulkas ngono, kayak satu pintu kowe tuku dua pintu apa telung pintu yang perlu. Arep tinggo apa kulkas? Lah digo-digo cepet sayur temen-temen dok lho, ora tipu lha wong wedok ya ngono kuwi. Ya wes, sesuk wedhus tak adol siji. Oh, ani adol wedok kakak cangkemmu kowe. Lah kepiye to? Ya arep pengen tuku kulkas. Dol ke wedhus ora gelem.